Terima kasih matur nuwun. Matur nuwun mengkasih. Iya. Mengko dibatutake nggon gara-gara ngono ya, Pak. Heeh. Titi kalungguhan iki pancen lakone wis dipaket disuwun ya, Nduk. Ngono, Pak. Heeh. Najan dipaket ning awake dhewe kudu bisa nuruti. Oh, ngono. Seniman kuwi mau tugase ya kuwi mau gawe seneng, Nduk. Ngono. Ayo. Titi kalungguhan iki netepi marang Darma ya, Nduk. Ayo tak gerake ya, Pak. Kome konceng langit Samar pamoring sukma sinuswaya winasya wingate api sumimpen telenging kalebu pambokaning makarana salen saking liyap-layap ngaluyup Pindo petating supena sumusup ing rasa hati. Raden Titi Kalenggan menika saderengipun paduka dumugi wonten negaring Ekacakra. Langkung prayogi. Paduka monggo kula bumbani langkung rumiyin. Kaya mangkono. Inggih namung kanthi dalan ingkang mekaten Raden. Paduka badhe saged pinanggih kawan Nalendra Ngekacakra naminipun Prabu Baka Parwaki Bumbana Ragu.